Sedherek ingkang kinasih, sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara ing dinten menika Rebo Legi 21 September 2021. Bedane wong merdika karo batur. Renungan padinan menika kacawisaken dening Pendhita Yahya Tirta Perwita lan kawaca dening kula Haryasih Mulyati saking Pepantan Bulukerto. Sumangga sesarengan mau saking waosan Injil Yohanes 8 ayat 31 dumugi 38 ingkang mekaten sabdanipun Gusti. Sakwise Gusti Yesus nuli ngandika marang wong-wong Yahudi sing padha percaya marang panjenengane, "Kowe kuwi nyata dadi muridku yen kowe padha nglakoni piwulangku. Nuli kowe bakal nglakoni kersane Allah lan srana mengkono kowe dadi wong mardika." Kula menika sami anak turunipun Rama Abraham. Ature wong-wong mau, kula sami dereng nate dados rincang tumbasan. Menapa ingkang panjenengan kersakaken kok ngendika kowe bakal merdika? Pangandikane Gusti Yesus, "Padha elinga, kabeh wong sing gawe dosa kuwi dadi bature dosa. Lan batur ora selawase manggon dadi saomah karo bendarane. Sing oleh manggon selawase dadi saomah kuwi para putra. Yen sang putra wis merdekake kowe, kowe lagi dadi wong merdika temenan. Aku ngerti yen kowe kuwi anak turune Abraham. Ewa semono kowe arep mateni aku sebab kowe ora gelem nampani piwulangku." Sing tak kandhakake iki apa sing dituduhake dening Sang Rama marang aku. Dene kowe padha nglakoni perintahe bapakmu. Haleluya. Amin. Sedherek ingkang kinasih, ing jaman Israel kuno ana beda gedhe antarane lair dadi wong merdika karo lair minangka batur, batur tukon utawi budak. Wong Yahudi minangka tedhak turunanane Rama Abraham rumangsa durung nate dadi batur tukon, padha ora gelem nampa pangandikane Gusti Yesus. Yen padha nglakoni piwulangku, nuli nglakoni kersane Allah, srana mengkono kuwi dadi wong merdika. Ing ngarsane Gusti, bedane wong merdika karo batur iku dudu amarga kelahiran, nanging anggone nglakoni piwulang lan kersane Gusti. Wong Yahudi ngagung-agungake adeke minangka tedhak turune Rama Abraham. Nanging anggone setya mateni Gusti Yesus iku dadi tandha sing cetha menawi ora gelem nampa piwulange Gusti Yesus. Apa maneh nglakoni dawuh lan kersane Gusti. Ngaku dadi umat nanging urip sakarepe dhewe. Iku tegese dudu umat, dudu golongane wong merdika nanging batur. Lan luwih cilaka meneh dadi bature dosa. Sedherek ingkang kinasih, sabdane Gusti ngelingake kita menawa piwulange Gusti ora ditindakne malah gawe dosa, tegese uripe iku isih dadi batur, bature dosa. Urip merdeka dadi umate Gusti iku ora mung amarga wis percaya lan kabaptis dadi warga gereja. Luwih saka iku, amarga kita ngamini piwulangi Gusti lan nindakake apa kang dadi dawuh timbalane kita lakoni. Iku tegese urip dadi umate Gusti Allah kang merdeka. Amin. Sedherek ingkang kinasih, panuntun kangge nyuwar-nyuraos dinten menika ingkang sepindah katuran niti priksa kahanane urip kita minangka umate Gusti. Apa wis mbabarake urip sing merdika amarga ngamini lan nglakoni dawuh timbalane Gusti, utawa isih dadi bature dosa amarga saben-saben isih gawe dosa. Kaping kalih,
supaya bisa mbabarake urip sing mardika dosa apa sing kudu dirampungi ing urip kita. Semoga kita ngedonga. Gusti, mugi kawula tansah kasantosaken awit panuntun piwulang lan daya karosan saking Roh Suci. Anggonipun menatobat saking dosa-dosa kawula lan saged gesang merdika minangka umatipun Gusti Yesus. Amin.